Awakmu tibake ambek sapa ae? Lho aku mau ngejak angkrek, kon gawe lolo ket Lah, mang nanti? yo. Meleleng anyone mbong kon gawe lolo ket mang yo gak anu ae are. Ngene njauh mari yo opo harapan iki. Oh ya apa wong sing gawe lolo gak teko-teko ket mang. Iki kok dhewe yo ngono. Pak nyambut gawe nang drakor tok. Oh, bare. Iya lah wong ngenteni kuline Kak. Gawe lolo tole kate. Ayo celuk. Tak krek. Duh ketembak ra iki ndongono aku sik glowelmu lho tok eno. Oh, wis rame apa nih? Mbok sapa sik glowelmu iki? Malang Dan niku ya oh, lolo ya. Duh,